Cici, kamu itu kalau di WhatsApp pagi balasnya maghrib, mending gak usah dibales, gak usah balik-balik. Apain? Kata siapa? Kata Mas lah. Enggak. Opo orang ngerti rasa ati iki, biyen kowe tahu ngelarani, tatu wes mari ora arep baleni, nimas aku wes ora suti. Suti sih, tapi mau ngapain sih? Orang Suti. Ayo. Wingi aku tenanan sayang karo kowe, nanging opo sayangku tinggu dolanan kowe. Mas, aku dorongi
aku wis ora sudi. Boleh gitu tau? Boleh. Enggak. Thank you.